29 Desember 2020. Info iki tangi turu durung adus. Yoi. Tangi turu durung adus. Nek bahasa Indonesiane baru bangun tidur, terus belum mandi, terus rokokan. Mantap. Info rokokan dagelan tangi turu rong madus. Memang saat durungnya adus ya nggak video sek rokokan sek 28 Desember 2021. Sore-sore sih isuk jam 8. Jadi kondisiku ki lagi rokokan. Wes dinikmati wae. Video iki tak gawe awakku dhewe. Wong-wong do kerja, orang lain pada kerja semua. Saya tinggal males-malesan saja. Wah, itu adalah nikmat yang tiada tara. Jadi tutorial video males-malesan ya. Jumpa lagi ya. Kabarku ning kene apik-apik wae. Lagi di momen sing state flow artinya apa ya? Perasaan lagi naik-naiknya. Jadi aku ya semangat gawe video apapun. Ya walaupun gak ngasilin duit, gak enek dolare, tapi gawe nyangkrok lah digawe rokokan enak. Saya tak pikir-pikir gak perlu enek motivasi apa ya nek ngarani sesuatu oke ya, motivasi adalah aku melakukan ini karena ini, mungkin kalau dicari motivasinya ya nggak temu, tapi kalau dicari ya lakukan saja ya gak pakai logika ya wes. Hal terpenting ya, yang penting aku nikmat uripku. Arek-arek wong-wong do kerja, aku ning kene males-malesan. Wong-wong do kerja, wong-wong do kuasa, aku guyang-guyu ning kene. Wes mantap wes. Gak mantap piye ra mantap. Ya wis ngono sik ae, kabarku baik-baik saja. Dilanjut neng video liyane ya. Suwun wis apa nang ngarene aku gak info neng sampean. Suwun ya.